dibully karo tukang musik kabeh ku ya. Aku dibully mama. Nek ora wong tipak pecatan ya terai sentimen ngene ku. Kayak kok ndelok aku tau aku pipis nek ngene. Loh, Mas, kowe dene sepura ta ora Mas? Ya ora mbokku iki ame pipis ngene lho Mas. Kamu kok nek wong wedok pipis kudune ndek yo. Rumah sawu peh blak bos ngono. Pipis blak bos tak rasa ngono. Bagus nek kira aku seneng ngono lho. Kleru. Jae, aku asline dino iki ning Demak 3 juta. Nek aku pilih nang kene. Nek aku mau 3 juta. Lah nek kono sak metenge ya. Angine le. Dadi sampeyan iki umpama umur suwene jen sameteng ya, Mbak. Lho, wis ora saya tak dipeti. Cuma bingung golek. Makane bayang tak kono. Nalikane Kami